Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala setelah lama libur panjang, yang mudah-mudahan dengan dikumpulkannya kita ini dalam bermajlis taklim dimudahkan bagi kita jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita di malam hari ini kita dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, sehingga nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala terhadap kita nanti terus ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara nikmat yang kita syukuri pada malam hari ini adalah nikmat sehat dan waktu luang, sehingga kita dengan nikmat sehat tersebut dan waktu luang kita meluangkan waktu untuk bermajlis taklim. Sebagaimana yang pernah disabdakan Nabi Muhammad SAW tentang nikmat sehat dan waktu luang tersebut, bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani mabunun fi makatsirum minan nas asyatul faragh. Ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah malam hari ini meskipun sudah lama kita libur dan kita sudah melewati bulan Ramadan dan masuk bulan Syawal, alhamdulillah ini dimulai masih dalam bulan Syawal meskipun Syawal akhir. Bagi yang belum melaksanakan puasa bulan Syawal masih ada waktu, masih ada waktu 10 hari lagi. Kan mau 6 dino tok puasa bulan Syawal, dan itu masih insya Allah kalau masih mau berpuasa masih dapat keutamaan puasa setahun penuh, yakni 1 bulan di bulan Ramadan dan 6 bulan di bulan Syawal, maka dinilai oleh Allah puasa 1 tahun penuh. Karena kebaikan itu dilipat gandakan 10 kali, sehingga sama dengan 1 bulan penuh. Jadi 1 bulan puasa Ramadan dilipatkan 10 menjadi 10 bulan. Cara dihitung-hitung secara dalil akli, cara dalil akal, bahwasanya satu bulan kan 30 hari. 1 bulan dilipatkan 10 menjadi 10 bulan, kan kurang 2 bulan setahun. Nah, sedangkan 6 hari dikalikan 10 piro? 10 per 6. 60 hari kan? 60 hari berarti 2 bulan. Berarti kan genep 12 bulan. Hitung-hitungannya ngono to. Iya toh? Nah, berarti nek sampean puasa Ramadan tok iku sama dengan puasa 10 bulan saja. Hitungan berarti kurang 2 bulan. Wallahu ta'ala iku jenenge dalil akli tok nggih. Dadi untuk menjelaskan ben mudah untuk dipahami kan. Dan kami ucapkan taqabbalallahu minna minkum, semoga amal kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amal kita semuanya, amal kula, amal jenengan ditampa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan diterimanya amal tersebut maka kita bisa berhari raya. Hari raya itu adalah orang-orang yang amalnya diterima. Mergo nek gak diterima amale, gak disepuro karo Allah, maka dia tidak termasuk berhari raya, justru dia berduka. Setelah bulan Ramadan yang begitu panjang, yakni 1 bulan, yang di situ banyak rahmat Allah Subhanahu wa taala, yang di situ banyak maghfirah Allah Subhanahu wa taala, yang di situ Allah Subhanahu wa taala setiap harinya membebaskan hambanya dari neraka, kok kita tidak dimaafkan oleh Allah?
dan tidak diterima amalan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk orang-orang yang celaka dan orang-orang yang merugi, orang-orang yang berduka, bukan orang-orang yang berhari raya. Jadi hakikatnya wong-wong sing gak melok poso ning bulan Ramadan secara hakikat meskipun dhek melok berhari raya ngalor ngidul nggih, kambenan anyar, mbak pedah anyar ngalor ngidul, ketoke seneng-seneng, iku hakikatnya dia berduka. Karena dia tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia bahkan mungkin dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala karena tidak mau melaksanakan kewajiban berupa puasa Ramadan. Alhamdulillah kita melaksanakan puasa Ramadan, semoga diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan kita termasuk orang-orang yang berhari raya sebagaimana yang dikatakan ya, sering kula sampaikan yang dikatakan oleh Ibnu Rajab Al-Hambali nggih, laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atu tazid. Laisal id liman tajammala bil libas war ruqub, innamal id liman ghufirat lahu dzunub. Jadi tidaklah nggih, hari raya itu hanyalah berpakaian baru nggih. Jadi laisal id liman labisal, tidaklah hari raya itu diperuntukkan hanyalah untuk orang yang berpakaian baru. Innamal id liman ta'atu tazid. Sesungguhnya hari raya Id itu adalah diperuntukkan orang-orang yang ketaatannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala setelah pasca Ramadan. Jadi tanda-tandane kita berhari raya, tanda-tandane amal ibadah puasa Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan kita setelah bulan Ramadan, amalan ketaatan kita setelah bulan Ramadan itu bertambah dibandingkan amalan-amalan kita sebelum Ramadan kemarin. Itu tandane. Nek sampean gak ono peningkatan, apalagi malah berkurang, itu tandane ibadah-ibadah kita di bulan Ramadan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tidak terimane, mungkin tidak serius, atau mungkin di bulan Ramadan kita tidak ikhlas di dalam beramal ibadah dan lain sebagainya. Yang jelas jika seandainya itu diterima maka pasti ada efek nggih. Efeke wong tirakat saulan, yo gak ono efeke iku nandano gak ikhlas. Gak mungkin wong amalan-amalane wong Jawa ae sing tirakat kadang seminggune wis ono efeke. Gitu? Wis ono efeke. Apalagi kita diperintah oleh Allah tirakat selama 1 bulan, harusnya ada efeknya. Kenapa selama ini kaum muslimin secara umum gak ada efeknya? Karena tidak diamalkan secara lahir batin. Coba bayangkan ya wong sing duwe ilmu-ilmu sing ya gak bener, sing akeh gak bener, duwe ilmu-ilmu sing ngamalno poso 3 dina terusan ngadakno bancaan misalnya. Iku 3 dina utawa kadang 7 dina wis ana efeke. Karena apa? Karena mereka serius. Artinya apa? Ketika dia mengamalkan dan di situ dikei amalan misalnya konggone gurune, kayak kudu poso 7 dina. Terus amalane maca iki sedina ping sakmene misalnya. Dia ini serius, gak mau ketinggalan sama sekali untuk mengamalkan itu. Dan bahkan dia gak wani batal, nek batal rugi. Lho kita rata-rata wong Islam itu dikon poso Ramadan saulan penuh, terus ning kono karo Allah dijanjikan pahala dilipat gandakan, terus ning kono dikon banyak-banyak membaca Al-Qur'an, lho ternyata posone gak serius. Kan ngono. Oh gak kuatir ketinggalan baca Al-Qur'an dan lain sebagainya, padahal wong-wong sing tirakat-tirakat, wong-wong ilmu-ilmu kejawen dan lain sebagainya itu nggih, kebanyakan yang sudah kita kenal dulu itu mereka serius ketika bahkan nek dikongkon melekan nggih, piye isite bahkan mlaku nama piye isite dekne gak keturun. Lah ngoten Pak yo. Piye isite gak glayar ngono Mas Narto yo. Lho iki dikongkon golek Lailatul Qadar wae malah turu nglengger podonan nggih to? Iya to, bedane jauh. Berarti aslinya secara umum kaum muslimin keseriusannya itu kurang. Isek serius wong-wong sing golek keduniawian. Yani wong sing tak ndo amal nang golek kedoyan, golek jaduk, golek ilmu iso ngene kan dhek serius. Tapi kita golek akhirat gak serius. Mulane efeke nek golek akhirat serius insyaallah efeke itu setelah pasca Ramadan itu ketaatan pasti bertambah. Itu efeke. Karena apa? Ketaatan ini adalah jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kok ora tambah blas malah sudo ya mbah. Dan mudah-mudahan dengan kembalinya kajian ini dilakukan, ini termasuk tanda-tanda amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atu tazid. Laisal id liman tajammala bil libas war ruqub, innamal id liman ghufirat lahu dzunub. Jadi tidaklah hari raya itu hanya untuk orang-orang yang berbagus-bagus di dalam berpakaian, berbagus-bagus di dalam berkendaraan.
Innamal id liman ghufirat lahu dzunub. Hari raya itu hanyalah untuk orang-orang yang diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala setelah bulan Ramadan. Wis diampuni Allah, ketaatannya bertambah, itulah hari raya. Ora aku tahu sing tak critakno kemarin juga yuk. Tahu kenal wong yuk, nek pas hari raya bajune baru, kendaraannya baru, bahkan sepeda motornya pengeluaran terbaru. Masya Allah. Aku ngantek gumun mergaene apa wong iki. Kok iso ngono lho. Kok iso? Ternyata setelah jeda beberapa tahun kemudian aku ketemu wonge sambat setorane 5 juta saulan. Apa setor gak duwe duit ternyata kan ngono kenyataane. Nah, iku hanya jaga gengsi, pokoknya kudu apa-apa pengeluaran terbaru, malah ngloro awake dhewe kan ngono ya. Ya, kemarin kita sudah menyelesaikan pembahasan tentang sunah-sunah fitrah nggih. Jadi sunah-sunah fitrah diantarane apa kae memotong kumis ya toh. Mencabut bulu ketiak nggih. Mencukur bulu kemaluan nggih. Nah, itu sudah kita bahas kemarin termasuk khitan dan lain sebagainya. Sudah kita bahas kemarin bahwasanya sunah-sunah fitrah tersebut nggih diberi waktu oleh Rasulullah SAW piro to kae? 40 hari. Ya, brengosem yo gak mbok cukur, gak mbok potong selama 40 hari, lebih dari 40 hari sudah tidak boleh. Nah, nek kira-kira apa genane saurunge 40 hari iku sampean misalnya setiap hari Jumat atau setiap hari apa, pokoknya setiap seminggu sekali misalnya kok sampean misalnya potong, maka mendapatkan kesunahan, yakni mendapat pahala. Semakin sering kita membersihkan semakin mendapatkan pahala. Mengko gak ono batas minimal cepete ngresik, tapi ono batas maksimal, yakni 40 hari nggih. Selama kula belajar gak ono batas minimal. Jadi rata-rata itu para sahabat Nabi dulu ya, untuk membersihkan kumis, bulu ketiak dan lain sebagainya itu setiap 1 minggu sekali rata-rata nggih. Riwayat-riwayat itu menyebutkan ketika hari Jumat, yakni sekalian mandi Jumat, sekalian memotong kuku, sekalian seperti itu nggih. Dan itu berarti seandainya kita lakukan selama 40 hari itu berapa kali berarti? Saulan 4. Berarti sekitar 5 kali. Berarti kita mendapatkan 5 kali sunah fitrah, berapa pahala 5 kali lipat daripada sampean 40 hari lagi dipotong. Rugi. Jadi wis dipotong-potong ae kukune iki setiap seminggu sekali dipotong ngono ae. Iku akan mendapatkan sunah fitrah. Seandainya ingin membiarkan panjang itu hanya dibatasi 40 hari nggih. Termasuk itu riwayat dari Anas bin Malik nggih. Ya, Anas bin Malik mengatakan Wukitalana fi qosisaribi. Wukitalana fi qosisaribi. Diberi waktu bagi kita fi qosisaribi di dalam memotong kumis, nggih. Wa taqlimil adhari dan di dalam memotong kuku. Wa qosisaribi dan di dalam apa iku menggunting kumis ya. Oh, kleru ya. Jadi kita lana fi qosisaribi, ya benar, fi qosisaribi di dalam memotong kumis, wahalqil anati, wahalqil anati, wanatfil ibiti, wataklimil adfari, ngoten. Jadi wahalqil anati, wanatfil ibiti, wataklimil adfari, yakni kita diberi waktu oleh Nabi Muhammad SAW di dalam memotong kumis, mencukur bulu kemaluan, mencabut bulu ketiak, wataklimil adfari, memotong kuku. Allah natruka, agar supaya kita tidak meninggalkan semua itu aktsara min arba'ina lailatan, lebih dari 40 hari 40 malam. Wa fi riwayatin min arba'ina yauman. Jadi itu kesimpulannya kemarin, sehingga kita bisa mengetahui batas-batas di dalam apa itu lamanya kita bolehnya membiarkan panjang kuku, panjang kumis, panjang apa meneh? Bulu ketiak, panjang bulu kemaluan. Mergo nek dimben panjang kabeh iku mangko dadi tempate setan, karena menjadi kotor dan tempat-tempat yang kotor itu tempatnya setan kan ngoten. Jadi batasnya 40 hari. Sampai aku menemukan secara penelitian ya, secara pengalaman rumah nek dimben kosong sampai 40 hari wae dinggone setan. Ya mergo 40 hari batas ya. Jadi rumah itu nek dimben 40 hari kosong, itu biasanya wis dinggone setan karena kotor dia, karena kotor. Tapi nek bomben 40 hari gak ponggone lah, anggere sobo-sobo bersih, nggih, atau seminggu sekali bersih, insyaallah tidak ditempati setan. Mulane sampean nek ndek omah
gak terpakai iku disobo diresiki nggih. Kamar gak terpakai disobo diresiki nggih. Mengko mundak tempat-tempat yang kosong itu, terus apabila dia kosong biasanya terus kotor, terus ditempati setan kan ngoten. Iku kesimpulannya kemarin nggih. Nah, sekarang ganti nggih. Oke, nane wis tok bab wudu bareng lho nggih. Wudu bareng gak kuwi sunah fitrah wis saurunge nggih. Terus masalah wudu. Wudu wis wudu rong bar nggih. Saiki al-masalatu sadisatu masalah yang keenam. Fi nawaqidihi ing dalem iku tetep ing dalem membahas pembatal wudu. Oh, tak kira mang wudu urung lagi bar apa? Tak kira mang wudu urung lagi bar apa sunah-sunah fitrah. Oh, ternyata wis bab wudu wis oleh akeh ji yo. Oh iya, bab wudu wis oleh akeh bab wudu. Oh iya. Syarat-syarat wudu ya wis. Fardune wudu ya wis. Apa nah iki? Ya fardune wudu ya wis. Terus saiki pembatal wudu nggih. Tak kira lagi bar sunah fitrah nggih. Al masalatu sadiyatu ta masalah kang nomor 6. Iku fi nawaqidi tetep ing dalem bahas pembatal wudu. Wa nawaqidu ta pedal wudu ya pembatal wudu iku alasya'u sesuatu allati kang tubtilu kang batalake apa allati al wudu ing wudu wa tufsidu lan merusak apa allati hu ing wudu. Jadi pembatal wudu adalah sesuatu yang membatalkan wudu atau merusak wudu nggih. Wahia utai pembatal wudu iku sitatun ono 6. Jadi di kitab-kitab itu berbeda-beda banyaknya pembatal wudu. Ono sing ngarani 6, ono sing ngarani 4, ono sing ngarani 7. Maksudnya piye? Karena ada perbedaan pendapat ulama di antara beberapa pembatal wudu. Enek sing ngarani iku gak batalno wudu. Ngoten nggih, mungkin dibahas. Nggih, pembahasan luwih detail insyaallah minggu depan nggih. Men mbek koncone akeh nggih. Nggih, masuk pertama mungkin masih banyak ada kegiatan nggih. Aku wae arepe gak tak masukno mau, tapi kok wis banget suwene prei ngono. Banget suwene prei wis dimasukno wae. Al-awwalu kang pertama pembatal wudu iku al-khariju sesuatu yang keluar minas sabilaini dari dua jalan. Jadi sesuatu yang keluar dari dua jalan itu membatalkan wudu. Min mahrajil bauli tegese saking tempat keluare baul. Apa baul to? Baul, yakni apa itu air kecil. Seni ya, seni ning ngarani ya cara Jawa ya. Nah, air kecil. Wal itilan air besar. Tempat keluarnya air kecil dan air besar. Wal khariju imma ayyakuna baulan nggih. Sesuatu yang keluar tadi nggih bisa jadi baulan nggih. Imma ayakuna bisa di ayakuna yen to ana apa sing keluar mau iku baulan rupa kencing, augoiton utawa tai nggih. Kencing yakni air kecil, augoiton utawa air besar ngoten nggih. Au manian utawa mani. Jadi keluar air kecil, air besar, keluar mani itu membatalkan wudu. Au madhian utawa madi. Madi juga membatalkan wudu. Madi, wadi juga memadakan wudu. Wadi ku sing metu ketika setelah kencing metu neh ngoten niku. Nah, nek madi ku keluar ketika kita syahwat. Ketika syahwat keluar cairan kental nggih. Tapi bukan mani, yakni jenis madi. Cairan kental bening nggih, lengket. Nah, iku madi. Auda mastihadatin utawa darah istihadah. Darah istihadah juga membatalkan wudu. Aurihan utawa angin, yakni kentut. Qalilan kana au katsiron, baik sedikit maupun banyak. Sithik akeh angger metu iku mbatalno wudu. Jadi yang paling inti
Sing paling inti, sing batal wudu semua yang keluar dari dua jalan itu sing paling inti. Nah, kok liya-liyane sing batalno iku diantaranya juga indikasine karena mengeluarkan sesuatu dari dua jalan. Contohnya kayak kayak sing wis tak bahas menyentuh wanita, batal wudu ndak kan ngono kae kan? Bisa eling ya. Ya menyentuh wanita batal wudu ndak. Nah, makanya setelah kita bahas kemarin ternyata nggih apa pendapat yang paling kuat itu batal ketika syahwat. Karena ketika syahwat, kenapa ketika syahwat kok batal? Karena akan keluar madi. Ketika keluar madi otomatis batal wudu kan ngono. Jadi mumete rono. Lah nek kula pendapat yang paling kuat kula pegang niku batal ketika syahwat, tidak batal ketika tidak syahwat. Keterangannya kemarin. Nanti ada lagi kene pembahasannya. Ya, menyentuh kemaluan nanti tuh, insya Allah tak tukno menyentuh kemaluan. Iki tak bahas rodok ringkes, somben tak terangno mungkin luwih panjang lebar tentang pendapat-pendapat para ulama sehingga kancane sing gak teko iso melok oleh faedah kan. Mergo kadang-kadang gak teko lah akeh-akeh yo urung tentu nek nyetel video nih kan. Ora kaya nek teko trae, mergo wong teko iku wis fokus nggih, wis siap untuk mendengarkan dan siap belajar nggih. Beda tetap beda, datang dan tidak tetap beda. Au madian au damasti habatin au rihan qalilan kana au katsiran. Baik sedikit maupun banyak istihadah sithik akeh yang batalno wudu. Darah ya keluar darah istihadah. Nek darah haid jelas malah ora trimo batalno wudu, hadas besar dene kan ngono. Mani padha wae. Mani yo hadas besar. Tapi nek madi gak ada hadas besar, hadas kecil. Au katsiran liqouli ta'ala karena dawuh ta'ala au ja'adun minkum minal ghaiti atau au ja'u teko sapa hadun salah seorang minkum saking sira kabeh minal ghaiti saking tempat buang hajat. Ya intine sing keluar dari baik pipis maupun ngengek cara Jawa nggih iku membatalkan wudu. Wa qouli sallallahu alaihi wasallam lan dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam la yaqbalullahu sholata ahadikum nggih. Layak balu orang trimo sinten Allah salat ahadikum ing salate salah sijine sira kabeh ida ada tanalikane hadas sapa ahad hatta ya tawaddu sehingga wudu sapa ahad. Jadi gak diterima salate nek gak wudu. Wa qad taqaddama lawus dhisik apa iki hadis-hadise genane wis bar iki. Wa qali sallam lan dawuh Nabi Muhammad sallallahu walakin tatapine min ghaitin saking buang air besar au baulin utawa saking uyuh wa naumin lan turu juga membatalkan wudu. Sampeyan turu batal wudu nggih. Wa qali sallam lan dawuh Nabi Muhammad sallallahu fi man ing wong saka kang ragu sapa man hal apa to kharaja metu minhu sangman apa rihun angin yakni kentut aulau ta ora ana wong ragu aku ngentut ta ora. Terus Nabi fala yang sori mongko aja buyaran ya sapa man hatta yang sori pergi aja meninggalkan salat hatta yasma sehingga ngrungu sapa man sautan ing swara au yajida utawa nemu sapa man rihan ing bau. Jadi sampean salat kok krasa aku ngentut ta ora. Nah iku wis ora usah lanjutno wae salate nggih. Nek urung krungu swara utawa urung mambu bau kentut. Nek wis mambu ya wis batal berarti kan ngono. Tapi nek gak mambu gak krungu swara mongko aja batalno. Aja batalno nggih. Nah, nek nggone hadis Bulughul Maram riwayat Imam Muslim nggih An Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ahadukum fi batnihi nggih idza wajada nalikane nemu sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fi batnihi ing dalam wetenge ahad saean ing suwiji-wiji faskala mongko ragu sapa ahad ing sek mau alaihi
mongko ragu nggih ing syai' alaihi ing atase ahad dhek ragu akhraja minhu syai'un amla apa to metu minhu saking weteng apa syai'un suwi amla utawa ora iki metu apa-apane to ora nek weteng iku misale ngono gak krasa mulane ngantek ana hadis iki ana sing ngarani nek weteng krucuk-krucuk batal jarene ngono iku ora iki maksude ora ngono maksude salah iku tau krungu Pak ngono ya tau krungu to ora weteng krucuk-krucuk jare batal ya fala yakhrujanna mongko aja metu sapa ahad mina masjid ing masjid hatta yasma sehingga krungu sapa sautan ing swara aw yajida utawa nemu sapa rihan ing ambune swara ambune kan kentut raja muslim dadi nek wetenge ngrasa ngetokno sesuatu tenan apa ora iku aja ragu nggih terusno wae salate anggerung apa krungu swara utawa mambu nggih utawa mambu nggih ana hadise tak golekno. Nah, di sini anak-anak dari Ibnu Abbas nggih tentang masalah iki nggih. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti ahadukum syaiton, ya'ti teko. Ahadukum ing salah jenis sirabe apa setan ini teko. Fi salate dalam salat, sampai nek salat setan teko. Padahal nek pas adzan setan blayu ya. Nek wonge wis salat tekone nek. Dia mlayu nek adzan, nek wonge salat tekone. Fayanfuhu mongko damoni sapa setan fi maq'adatihi ing dalem bokonge ahad. Jadi bokonge didamoni setan. Ana hadise iki lho. Didamoni setan. Fayukhayyalu mongko menghayalkan nggih. Fayukhayyalu mongko den hayalake nggih sapa ahad. Fayukhayal mongko den hayalake ilaihi maring ahad nggih apa annahu sak temene ahad iku hadas terus karo setan dikhayalno nek dhek iki ngentut walam yuhdis nggih padahal ora ngentut nggih sapa ahad faida wajada mongko nalikane nemu sapa ahad nggih dalika mengkono-mengkono krasa kaya ngentut padahal gak ngentut fala iku mono didamoni setan. Fala yang sorif nggih. Fala yang mongko aja buyaran sapa ahad hatta yasma sehingga ngrungu sapa ahad sautan ing swara aw yajida utawa sapa rihan ing angin. Rihan ing ambu nggih. Ing bau. Dadi nek rong krungu swara kentut utawa ngambune lagek dekne mbatalno salat terus berwudu. Nek riwayat liyane riwayat Imam Muslim An Abi Hurairah malah ngene. Idza ja'atukum ahadakum idza ja'ana taqaw sapa ahadukum salah sini sira kabeh. Oh, gak ngono. Idza ja'ana taqaw ahadakum ing salah sini sira kabeh sapa seton faqala mongko ngucap sapa seton innaka sami sira qad adasta teman-teman hadas sapa sira. Kowe iki batal dibisiki setan. Falyakul mongko ngucap sapa sira sapa ahad kadzabta nggih goroh sapa sira kowe ning ati muni gak ngono gampane gak yakino nek ora asal gak mambu kentut gak krungu swara ya ngono carane dadi akeh wong iku akhire wong ragu-ragu terus dibatalno salate seneng setane wong angger gak mambu anggap ae gak batal ngene. Padha mek nek lali aku mang batal to ora iso ora ngono ae. Gampang. Kene bar wudu syaratnya ya aku batal to urung ya. Berarti urung. Tapi nek ke urung wudu, aku bar wudu to urung ya. Urung. Muga asale urung memang. Maksudnya kembali ning asal nggih. Nek asale urung berarti ke kudu jawab urung, nek asale wis berarti jawab wis. Kembali ke asal. Dan iku wis sah. Nggih, sampeyan wis sah. Mergo apa batal kudu jelas, nek gak jelas berarti urung batal. Tapi nek ape nganyari wudu iku hukume sunnah. Ora batal lah wudune kan sunnah. Setiap kali salat iku sunnah. Jadi pembatale yang pertama yakni inti keluar dari dua jalan nggih.
Meskipun itu berupa angin nggih. Yang nomor 2 nggih. Nek kaya madi juga batal sampean mang mulane apa iku syahwat terus metu madi juga batal. Cuma madi ku apa iku ana sih sing berpendapat madi ku gak najis. Cuma jumhur ulama mayoritas sama mengatakan najis. Cuma najise iku madi ku najise ringan. Najis ringan itu piye? Zaman Nabi ku Sayyidina Ali kan pernah nggih, pernah apa iku mengatakan bahwa madine iku akeh. Jadi Sayyidina Ali madine iku akeh. Akhirnya Sayyidina Ali ngongkon nakokno nggih, ditakokno karo sahabate ning gone Rasulullah, Rasulullah jawab dikongkon mencuci. Jadi ndakare nggih, manuke iku kon nyuci ambekan ning riwayat liyane sak mergo madine akeh sehingga kan dilewer tok nggone apa iku penis cara anune nggih, dua telur iku. Jadi dicuci ndakare mbek dua telure dicuci. Dadi nek kena mandi dikon nyuci, terus kemudian dikongkon wudu, terus lagi salat. Lah najise mandi nggih berdasarkan iki ana riwayat liyane neh iku ketika kena pakaian terus Nabi nggih mandine akeh kena pakaian nih, pakaian kayak keteles pakaiane nggih, gak mani lho iki, pakaiane teles. Iku dikon kepekno banyu sak cawukan, dikekne pakaian mangger pakaiane wis ketok teles banyu wis suci. Iku nandakno nggih bagi yang mereka yang mengatakan mandi ku najis berarti najisnya najis ringan. Bahkan lebih ringan dari najis apa? Kencing bayi nggih. Kencing bayi kan najis ringan nggih. Kencing bayi najis ringan. Kena bayi mokor diperciki air selesai. Nah niki kena mandi dikei air juga selesai. Padahal nggih secara dalil akli mandi ku mbok kei air gak ngarah luntur. Nggih mboten. Gak luntur to. Wong dhewe mandi ku kentel pliket ya to. Nye mbok sori air tok lho gak ngarah luntur nek gak dikucek iku. Tapi dikono-kono tok iku wis dianggap suci oleh Nabi Muhammad SAW. Iku nandakno iku najise sangat ringan. Bahkan para ulama mengatakan nek mandine sedikit dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, gak dianggap najis, dimaafkan. Ngene iki kudu ngerti, mergo wong sing syahwate gedhe iku mandi metu terus Pak. Nyuci pakaian terus. Nek mekor saithik dimaafkan. Ngoten. Nggo mandi. Tapi jumhur ulama tetap mengatakan najis. Sebagian ulama mengatakan apa iku dimaafkan jika sedikit. Mergo hadis Ali iki mandi yang banyak kan. Jadi maka ulama ada nek kula rada melok sepakat sing karena hadisnya itu menunjukkan bahwa mandi yang banyak sehingga nek mandi saithik dimaafkan tapi tetap batal lho wudune nggih. Iki masalah dimaafkan masalah sucine. Nggih, masalah najise nggih, masalah najise dimaafkan dan najise najis ringan kan. Itu. Gak berat nih. Jadi gampang nggih. Agama iku gampang asline. Wong sing syahwate gedhe metu mandi terus lho. Nah. Meneh zaman saiki mlaku-mlaku endi anggere cewek mandine metu katanya. Waduh. Nyoro kan. Sing nomor 2 atan utawa kang nomor 2 sing batal wudu iku khurujun najasati nggih. Metune najis min baqiyatil badani saking sebagian anggota badan yang lain, yakni bukan dari apa mang jalane apa air kecil maupun jalannya air besar, bukan dari dubur, bukan dari kubul. Fa in kana mongko lamun ana apa sing metu mau, sesuatu sing metu mau iku baulan rupa uyah, augoiton utawa rupa tai nggih. Nek sing metu rupa uyah utawa rupa tai nggih. Maksudnya piye? Uyah metu gak lewat dalane, tai metu gak lewat dalane, misalnya diselang lewat weteng misalnya kan ngono kan. Kan ono kan? Iya toh diselang lewat weteng ono nggih. Nah, iku batal enggak nek metune lewat weteng kono kan ngono maksude. Tetep batal nggih. Tetep batal nggih. Mesti metune lewat weteng nggih. Nah, kodo mongko nek metune iku mau sing metu berupa uyah utawa tai meskipun gak lewat dalane nggih. Nakodo mongko membatalkan apa uyah utawa tai mau mutlakon hale mutak lidukhulihi fin nususi karena masuk ke dalam keumuman nas-nas asabiqoti yang telah lewat. Jadi nas yang telah lewat mau menyatakan semua yang keluar dari dua jalan, yaitu berupa
apa uyuh atau tai dan lain sebagainya mau nek keluar dari tempat yang lain tetap membatalkan wudu. Wa in kana ghairuhuma lan lamun ana apa sing keluar iku ghairuhuma liyane nggih. Liyane baul mbek goit, liyane uyuh ambek tali, mbek tai nggih. Kadame kaya dene darah, sing metu misalnya darah. Wal qai'i utawa utah. Nek sing metu darah utawa utah piye? Fa'in fahasya mongko lamun kotor wa katsura lan akeh. Nek kotor tur akeh utah utawa darah, fal aula mongko sing luwih utama iku ayat tawaddoa yen to wudu sapa wong minhu saking darah utawa utah. Amalan krana ngamalake yakni dalam rangka mengamalkan bil ahwati nggih kelawan kehati-hatian, dalam rangka berhati-hati wudu, keluar darah yang banyak atau muntah yang banyak, maka dia dalam rangka hati-hati berwudu. Apakah itu membatalkan wudu? Banyak perbedaan di kalangan para ulama. Bahkan di sini tidak disebutkan membatalkan wudu, tapi apa? Lebih baik sing luwih utama wudu kan ngono. Wa in kana yasiron wa in kana lamun ana apa utah utawa darah mau iku yasiron sithik fala yatawaddu mongko ora wudu minhu saking darah utawa utah sing saithik mang bil ittifaqi kelawan kesepakatan para ulama. Nek saithik gak wudune akeh sing luwih apik wudu. Jadi menurut Imam Nawawi nggih hukum asal adalah tidak membatalkan wudu sampai ada dalil nggih. Jadi nek ana dalile lagi mbatalno wudu, nek gak ana dalil gak mbatalno wudu. Jadi mutah iku insyaallah sing luwih kuat tidak mbatalno wudu, to keluar darah juga tidak mbatalno wudu. Adapun apa darah utawa utah mau suci atau najis. Nah, ini juga perbedaan para ulama. Darah menurut jumhur ulama najis nggih. Ning gone hadise damam masfuha, ning gone Al-Qur'ane damam masfuha kae darah yang mengalir. Namun sebagian ulama mengatakan tidak najis karena banyak para mujahid kebiyen berdarah-darah pun sholat tidak ada masalah, bahkan dipendem sak darah-darah. Jadi darah tidak najis. Sebagian ulama mengatakan tidak najis, jumhur ulama mengatakan najis. Sebagian ulama mengatakan sing najis itu darah sing disembelih gitu loh. Wedhus mbok sembelih darahnya mengalir, sapi mbok sembelih darahnya mengalir kuwi sing najis. Nah, iku wis jelas iku najis. Nek najis dan juga haram nek wong Jawa digawe dideh. Didolne pasar-pasar iku dideh. Iku kan mbelih sapi, mbelih wedhus iku dideh dadi akeh lho iku. Sapi jajal getahe sak pira? Didol iku. Nah, iku haram hukume nggih, haram dan najis nggih. Sing najis iku sing sepakat najis iku kuwi nek masalah darah manusia, maka nggih perbedaan di kalangan para ulama. Nek kula nggih meskipun jumhur ulama mengatakan najis, nek kula secara pribadi apa iku berkeyakinan tidak najis, mengikuti ba'dul ulama, sebagian ulama mengatakan tidak najis. Darah manusia itu tidak najis. Tuh. Mbok nek sampean, bebas kok. Sing penting mantep menendi wis roh dalile secara dalil akli maupun dalil nakli secara akal. Nek koe utah najis mboten. Sing wis-wis sampean pahami najis ta ora? Non? Urung tahu ya. Paham to najis ta ora ta monggo? Ora. Sing wis-wis. Jadi utah itu juga perbedaan para ulama. Utah itu jumhur ulama mengatakan najis, jumhur loh. Akeh-akeh ulama mengatakan najis karena apa dikiaskan dengan kotoran, yakni tai. Mergo wis mlebune perut, ya maka dia dikiaskan dengan kotoran. Itu jumhur ulama mengatakan najis. Iya kan wis mlebune perut to. Sik lek aja rung bar keterangane. Adapun sebagian ulama mengatakan tidak najis, karena tidak dikiaskan dengan kotoran.
Sehingga ada pendapat ulama lagi mengatakan kalau nggih utah tadi keluar masih bentuk seperti dimakan bentuk upo, bentuk sego ya, dan tidak berbau sebagaimana bau kotoran, maka dia tidak dimasukkan kotoran, maka tidak najis. Tapi nek wis berbau nggih dan berubah nggih, maka dia menjadi najis karena dianggap sebagai kotoran. Kan ngoten nggih. Nah, seperti itu. Jadi dirinci nek ket itu juga ada keterangannya, juga ada. Jadi enggak harus gumoh bareng ngono, cah cilik gumoh bareng ngono. Asal tidak berbau kotoran bisa dimasukkan, tidak masuk pendapatnya jumhur. Iku masalah pemahaman masalahnya nggih, ora ono nas khususe. Mergo apa pemahaman. Jadi ini luas nggih. Luas, boleh ada yang menyelisih, boleh ada yang meyakini terserah luas nggih. Karena iku dikiasno ambekan kotoran nggih. Gus mlebune perut kan kotoran juga perut kan ngono. Nah, cuma sing ngarani gak najis mau dia mengatakan asal masih apa? Tidak berubah nggih. Baune sebagaimana bau kotoran maka dia tidak najis. Wallahu taala alam ya. Yo nek dalam rangka hati-hatine yo dicuci. Mu yo njemberi wong. Ngono. Dan iki masalah keyakinan najis atau tidak ngoten tok. Ini dalam rangka hati-hati yo kita mencuci saja gitu. Maka ning kene diterangno apa dalam rangka apa mau? Orang batalno wudu langsung yakni dalam rangka nek luwih utamane nek keluar darah utawa muntah luwih utamane berwudu dalam rangka berhati-hati ngoten. Asal itu tekan nomor 3 iku zawalul akli ilange akal. Autiyatuhu utawa tertutupe akal biimain kelawan pingsan aunamin utawa turu. Jadi ilange akal perkara pingsan utawa turu utawa edan dan lain sebagainya. Pokoknya ilange akal nggih. Liqaulihi sallallahu krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu walakin lan tetapine min ghaitin wa baulin nggih. Wa naumin wis tak waca tolong Imang. Urung ya. Wa naumin lan turu juga nggih. Turu juga membatalkan wudu. Wa qalihi sallallahu lan ngendikane Nabi Muhammad sallallahu al ainu utawi mripat iku wika usahi pengikat dubur. Jadi mripat itu pengikat dubur. Jadi ketika sampean turu sampean iso wae ngentut nggih gak krasa nggih. Pengikat dubur nek turu batal nggih. Faman mongko te sepene wong iku nama lamun turu sapa man fal tawadhu mongko becik wudu sapa man nek turu dikongkon wudu. Wa ammal jununu anapun te wong edan walima ulan wong pingsan wasakrulan wong mendem. Ya niku kan termasuk ilange akal to iku. Wa nahulan sepadane kabeh mau sing penting ilang akale. Bayang kudu mongko batal nggih. Sapa wong yakni wong sing pingsan, wong sing edan, wong sing mendem dan lain sebagainya ijma'an secara ijma kesepakatan para ulama dia batal wudu. Wa naumu turu annaqidu kang batalake wudu. Wa naumu turu annaqidu kang batalake apa turu ing wudu. Wa ya iku turu almustaghraqu kang tanak. Turu sing tanek iku batalno wudu. Nek turu glayar-glayar gak batalno wudu. Engko glayar-glayare piye engko ana hadise. Aladzi kang layapko kang orang tetep mahu sertane wong sing turu apa idrakun kesadaran ala hayatin ing atase nggih endine keadaan kana ana apa anamu turu sampai nggih sing dimaksud turu tanang kuwi turu sing dekne mau wong mau gak sadar nggih sampai dia tidak mengetahui sama sekali posisi turune.
turune sik mengkurep, sik mlumah, sik miring dhek ngantek gak sadar. Nek dhek sik sadar, maka iku tidak membatalkan wudu. Yakni turu sing ngene lagi ngene. Nah, iku gak batal wudu. Tapi nek wis turu tidur nyenyak, dia membatalkan wudu. Aman naumul yasiru anapun utai turu al yasiru kang ringan. Bainau mongko iku sak temene turu sing ringan iku layang kudu ora batalake apa turu sing ringan al wudu ing wudu. Turu nek ringan gak batalno wudu. Li anna sahabat akron sak temene sahabat radhiyallahu anhum iku kana ana sapa sahabat radhiyallahu anhum iku yusibu ngenani hum ing para sahabat apa anu asu ngantuk. Wa hum hale utai para sahabat iku fintidori sholati tetep ing dalem menunggu salat. Pas nunggu salat sahabat ngantuk, keturun nggih. Wa yaqumuna lan padha jumeneng sapa para sahabat yusalluna lan salat sapa para sahabat wala yatawaddauna ora padha wudu para sahabat. Jadi sahabat gak wudu neh. Ngenteni Nabi ngantek keturun. Nah, kipian ngenteni jamaah ngantek keturun iki biasa. Saiki ngenteni suwe sithike imame digermengi makmume. Iya toh, makmume wis gremeng. Ini kipian ngantek ngantuk-ngantuk perkara ngenteni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku apa ya hikmah iku mau ana sing keturun ternyata gak batalno wudu nggih. Ning gone hadise sing rada lengkap nggih, ana Anas bin Malikin radhiyallahu anhu qala. Kana ana sinten ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabat Nabi sallallahu ala ahdihi ing atase mangsane jaman Nabi Muhammad sallallahu yang tadiruna iku nggih. Ngenteni sapa para sahabat al-isya ing salat isya, ngenteni salat isya nggih. Jadi riwayate ngenteni salat isya. Isyae Nabi nek cara ning kene cara saiki nggih, rata-rata cara digawe jam sekitar jam 10. Saya ono hatta tahfiqa sehingga ndoyong apa rusuhum pira-pira sirahe para sahabat sampai ngene lho cara tiking kene ngentek ngene kae. Mulane ning gone fikih-fikih diarani nek turu ambe njongok nggih iya tetep ning gone njongoke ora batalno wudu iki masalahe kuwi kan. Nek ndelok posisine sahabat kan mbek njongok turu mbek njongok sirahe ngantek ndoyong. Tapi nek detail masalah tidur ringan, yo malah luwih luas lagi nanti. Sing penting dhek isih sadar, mukur glayar-glayar tok, gak batalkan ngono engko. Tapi nek menurut nas hadise, yakni tidur dengan duduk. Nggih, tapi yo gak tanek turune. Nek duduk lah nek tanek mbek semedit tuanek yo batal juga. Iki tidur ndoyong sirahe mulane diarani karo para ulama tidur ringan, nggih ta? Sampai ngorok bareng mbek semene ngorok bareng ya wudu cah kok. Kadang-kadang jembatan ya, Pak. Wis sampai kadang-kadang sampai ngiler katane. Iya, ngono ki kaya mbek jongok lah. Ya mestine nek sing model ngene wudu, mergo sing dibahas ulama iku ulama berpendapat tidur ringan ya. Ning kene sampai ndoyong wallahu taala alam nek dhek berpedoman sing penting sampe njongok ya Allah taala alam. Bisa jadi gak batal gak apa-apa. Iku mungkin tidak masalah pemahaman kita harus luas ya. Gak harus saling menyalahkan ya. Mesti sing penting dhek isek ketok isek njongok ya wis langsung melok salat kan ngoten. Mergo ning kitab fikih diterangkan tidur dengan duduk yang dia tetap di dalam duduknya. Sampai gugah terus ngatik. Yo mek dalil sing kuwi wae mengko sahabat sampai ndoyong sirahe kan ngono. Nah, iku gak batal nggih. Tsumma yusalluna mongko nuri salat sapa para sahabat wala yatawaddonan ora padha wudu para sahabat nggih. Jadi sahabat gak wudu meneh. Padahal sirahe wis ndoyong ngantuk. Mulane nek ngarani ulama tidur ringan. Nah, sehingga dalam rangka hati-hati nek jenengan ambek duduklah kok tidure tanek ya wudu ngono lho. Nek ringan tok sampean sentuk-sentuk tok ringan tok ya wis gak usah wudu ora apa-apa. Tapi nek kira-kira kok tuwanek sampai ngoro ngantek ngiler-ngiler ya
Yo hati-hatine yo wudu lah. Dalam rangka hati-hati kita berwudu ngoten mawon nggih. Muga perselisihan ulama itu panjang, banyak sekali. Ar-rabi'u tekan papat iku masul farjil adami. Nah iki sing mbok takon apa? Menyentuh farji, yakni kemaluane anak Adam. Bila hailin kelan tanpa aling-aling, menyentuh demek. Menyentuh. Li hadithi Busrah binti Sofwan. Karena hadis Busrah bin Sofwan radhiyallahu anha, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutai sapan wangku masalamun. Mulane pembahasan nek sing tak bahas model ngene iki muga ana ulama sing ngarani ora oleh iki nek dirungokno wong awam sing wong awam fanatik ning nggone satu kitab tok. Nggih. Iku ngarani jarene ngaji kok ngawur. Iya muga dhek fanatik satu kitab tok oleh kiyaine ge biyen kuwi tok gak ana perbandingan pendapat-pendapat yang lain, gak ana perbandingan hadis-hadis yang lain. Mulane ngarani ngaji kok ngawur. Iya toh. Ya, mulane kita itu ngaji ku berpikir, jadi gak ngawur. Anutlah kan ambek mikir kan akhirnya. Sing ngarani batal iku ngene dalile, alasane ngene, sing ngarani gak batal ngene dalile, alasane ngene. Sampean kok kan iso mikir. Sing paling mancep, sing paling paham ning ngene sampean iku sampean berarti sing dikei paham Allah ngono ku ya iku sing lakoni kan ngono to. Sehingga pemahaman sampean mungkin gak padha mbek aku. Dengan ngono. Setelah mengetahui keterangan iku mau, aku luwih mantep sing iki kan bisa jadi kan ngoten. Masalah fikih iku ngoten. Nggih. Mikir ora anut grup yo, mulane taklid itu nek ambek mikir ndelok dalile ndelok alasane itu lebih baik daripada taklid buta anut grup yo ngono lho. Wis pokoke ge biyen aku dulang ngene yo ngene lah iku anut grup yo ngene. Luwih apik isih ambek mikir kan ngono. Jadi pembatal sing nomor 4 yaiku menyentuh kemaluan nggih. Bila hailin tanpa aling-aling. Berdasarkan dalil Busrah bin Sofwan. Radhiyallahu anha anan Nabi sallallahu alaihi wasallam qol, man utai sapane wong iku masalamun nyentuh sapa man dzakarahu ing kemaluane man falyatwadhu mongko becik wudu sapa man. Oh, ana hadise. Nggih. Hadise Imam Abu Daud nggih. Jadi sapa wonge sing menyentuh kemaluane maka dia berwudu. Wa fi hadis Abi Ayyub. Napa, Mbah? Piye nek ning MTA? Batal napa mboten? Engko sik iki urung kesimpulan kok. Iki urung kesimpulan. Wa fi hadis Abi Ayyub wa Ummi Habibah. Lan hadis saking Abu Ayyub be Ummi Habibah. Man utahe sapane wong iku masa lamun nyentuh sapa man farjau ing kemalone man falyatadu mongko becik wudu sapa man maka dia berwudu riwayat Ummu Habibah nggih. Apa iku dikeluarkan oleh Ibnu Majah. Maka dua hadis ini menunjukkan bahwa ketika kita menyentuh kemaluan maka diperintahkan atau dianjurkan untuk berwudu. Terus piye? Batalna wudu to ora? Ana hadis liyane neh. Nggih. Iki terbagi menjadi 1 2 3 4 pendapat tentang menyentuh kemaluan. Pendapat pertama mengatakan batal. Pendapat kedua mengatakan tidak batal. Pendapat ketiga mengatakan batal ketika syahwat. Pendapat keempat nggih tidak batal namun disunahkan untuk berwudu, hanya anjuran saja untuk berwudu. Lho akeh ngono pendapat. Milih ndi? Pikir dhisik. Oh, pikir dhisik. Mikire ngene. Ana hadis riwayat Imam Ahmad dan juga riwayat Imam An-Nasa'i nggih. Niki ana hadisnya juga ning nggone Bulughul Maram, tak golekane. Nah. Masastu nggih. Jadi Antolak bin Ali
radhiyallahu anhu qala rajulun qala matur sapa rajulun wong lanang. Ana wong lanang matur ning Nabi. Masastu nggih, gepok iki. Sapa ingsun dakari ing kemaluan ingsun. Kandhane Nabi. Wahai Rasulullah aku iku ndemek kemaluanku. Au qala utawa matur sapa rajul. Ar-rajulu sapa rajul sing takon Nabi ma ar-rajulu utawa wong lanang iku yamassu gepok sapa rajul dakarahu ing kemaluane rajul fi sholate ing dalem salat. A alaihi apa to ing atase rajul mau sing demek kemaluan mau wuduun utahe wudu. Apa wudu wae Rasulullah kala matur sinten Nabi Muhammad SAW la ora. Yo ana liyane ki mang dikon wudu iki ora ta. Hadise padha sahih masalahe. La ora innama angin pestine huwa utawi kemaluan iku bid'atun nggih. Mingkang nggih bagian dari awake sampean. Yani bagian awak padha mbek tangan, padha mbek sikil, padha mbek kuping, ken demek kemaluan padha mbek demek kuping. Ken demek kemaluan padha mbek demek irung, ken demek kemaluan padha mbek demek tangan. Sama, iku bagian dari dirimu. Ya nah. Piye? Iya toh? Bener toh? Bagian dari dirimu. Sehingga ada sampai 4 pendapat para ulama. Pertama mengatakan batal karena pendapat yang pertama ini dia mengatakan dalil yang mengatakan disuruh berwudu lebih kuat daripada dalil yang mengatakan tidak berwudu. Sehingga dia memilih mentarjih luwih kuat sing batalna wudu, yakni dikongkon wudu iku sing pertama. Nek kula padha sahih gak iso milih ngono, padha sahih. Sing kedua tidak batal karena pendapat kedua menguatkan dalil yang tidak batal, yakni apa mang gak usah wudu wong iku bagian dari daging bagian dari apa iku? Dari tubuhmu. Yakni termasuk kaya demek irung, kan batal ora demek irung? Kan ora. Demek kuping? Ora. Demek kemaluan? Ora kan ngono. Dadi sing pendapat kedua ngono. Pendapat ketiga, nah ini pendapat ketiga yang paling nek cara kula paling kuat. Yakni batal ketika syahwat. Sama seperti menyentuh wanita, batal ketika syahwat. Karena apa? Nek demek irung kan gak mungkin syahwat to ya. Demek kuping gak mungkin syahwat, tapi nek demek kemaluan bisa syahwat. Nek demek ambek syahwat sehingga sampai dengan demek dekne iku terbayangkan misalnya bersetubuh atau terbayangkan eling sing ora-ora yang lainnya, terus akhirnya keluar mandi. Akhirnya nek keluar mandi otomatis batal. Mulane ketika demek dengan syahwat maka dia batal. Ketika tidak syahwat tidak batal. Jadi nek sing pertama Nabi ngongkon wudu mau menunjukkan demeke dengan syahwat. Sing kedua Nabi tidak memerintahkan wudu, yakni gak usah wudu iku daging biasa kaya dene tanganem kaya dene irungem. Ya misale, maka dia nek gak syahwat tidak batal. Sing pendapat keempat juga rondok kuat. Apik bagus nggih. Yakni sunnah berwudu, dianjurkan berwudu iki pendapat bagus juga. Jadi tidak masalah batal atau tidak. Oga membahas dia syahwat atau tidak. Jadi yang bisa kita pakai ku nek cara kula pendapat ketiga dan keempat. Nah, sing keempat piye? Sunah berwudu, yakni dianjurkan. Ngene. Mereka para ulama yang mengatakan sunah berwudu atau dianjurkan mengatakan piye? Nek muni. Nek muni ku hadis. Ya, jadi ada sahabat yang mengetahui hadis tentang iki man masada karo falyataddo. Barang siapa yang menyentuh kemaluannya maka hendaklah dia berwudu. Nah, kemudian sahabat yang mengetahui hadis ini bertanya kepada Rasulullah iki mau ning dhuwur mau. Nggih. Untuk meyakinkan dekne apakah wudu iku wajib ketika demek dzakar. Maka sing pertanyaan sing kedua iku mau Nabi menjawab qala la. Nggih. Innama huwa apa mau ning kene? Innama huwa ndi? Innama huwa bid'atun mingka. Jadi ora usah wudu karena itu termasuk bagian dari anggota
tubuh kalian. Lah ulama ngarani, oh ini untuk memastikan bahwa wudu ketika demek kemelan gak wajib, yakni sunnah saja. Itu pendapat yang keempat. Jadi sunnah dianjurkan untuk berwudu. Sunnah saja. Oh ngono. Sunnah tok. Nah, nek aku tetap milih pendapat nomor 3, nek sahabat batal karena ketika sahabat keluar mandi, mantep toh niku. Mantep mboten? Mantep Mbah ya. Jadi nek sahabat batal, kenapa batal? Alasannya kan dalil akli nih kan, alasannya karena ketika sahabat keluar mandi otomatis batal. Sampean ngambung bojone nek sahabat batal wudu sampean otomatis sampean gak krasa lah, bisa jadi keluar mandi meskipun sedikit. Nek sahabat syaratnya sahabat. Nek gak sahabat berarti gak batal. Kula luwih mantep niku. Dalilnya mantap, dalil akli maupun dalil nakli. Nah, sing berpendapat batal iku cara madzhab Imam Malik, madzhab Imam Asy-Syafi'i, madzhab Imam Ahmad itu mengatakan batal. Terus yang mengatakan tidak batal iku Imam Abu Hanifah. Ono ulama itu Imam Abu Hanifah. Terus yang mengatakan boleh kalau batal kalau apa itu sahabat, ya. Tidak batal kalau tidak sahabat itu Imam Malik dan dipilih oleh Imam Ibnu Taimiyah. Oh, mantap toh. Nah, aku milih sing iki, ya. Terus yang berpendapat, ya. Sing berpendapat apa itu sunnah berwudu yang dianjurkan itu adalah salah satu pendapat dari Imam Ahmad. Imam Ahmad ning nggone madzhab Imam Ahmad sing masyhur ning madzhab Imam Ahmad batal nggih. Tapi salah satu pendapat Imam Ahmad mengatakan nggih sunnah untuk berwudu nggih. Dan juga dipilih oleh Imam Ibnu Taimiyah. Nek kula memilih pendapat Imam Malik nggih yakni apa iku batal ketika sahabat, tidak batal ketika tidak sahabat. Pun sampun mawon niki wis pertama ya untuk apa itu untuk dilanjutkan besok, pembatalnya masih belum selesai nggih, dilanjutkan besok mawon nggih. Semoga pertemuan yang sebentar ini nggih, pertemuan sebentar dan baru ini membawa faedah, membawa apa itu mendatangkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan menjadikan kita lebih berwawasan luas dan lebih luas pikiran kita menghadapi perbedaan-perbedaan pendapat di kalangan para ulama dan perbedaan pendapat di kalangan teman-teman kita. Allah taala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha